Hayo Kang Mas bareng Hana tepi wajib Sito asih Aku kang setyo satu wit biyen nganti saiki bapak sani peteng kapapak apar somonar handika pangayomanku lair batin kuwos nyata mangsa ati kosak mone kurang rangapno tanda yakti pasangan sene rika lakne disengkai ngono to Tris kan ketok kahayen kayak siji mburi kan kaya campur sari tenanan ngono lho iki mangsane ya bayaran iki ya dibayar nek sepi iki piye Mas Sugeng siap-siap Mokian to berkahi widi ngomong tansah limpah banyu setia kula tansah lami kalau Jogja Solo, Jogja Solo. Kata
solime semagami Joko sulu alon aku slow Menika santawis pantemanipun pametri ing budaya badhe jemput tamu rumiyin sami kareng gending kebubru mbuh dipun lejengaken rumiyin ngantos pupusipun. hilang cepol aduh impinku suwi teka mring aku kabar ngopi wong kos Nggih. Matur nuwun dumateng panjenengan Rarayu Jajeng Lena Puspita Kumalasari. Sampun ngaturaken lakon-lakon kanthi gending-gending alus rumiyin samangke dipun lajengaken gending-gending ingkang lagi jawi. Menika kangge jemput tamu monggo kula aturi Jeng Sri. Kairing gending ireng Kebu Kiru. Jeng Sri, Jeng Ayu Sri, Mas Sri kok Jeng Sri. Nggih Mas Sri.
Linggih sampun rawuhipun para tamu perlenggah ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu-marake kaning penggalih. Ya nggih menika teman dia padu ayam. Iya. Iya nggih. Nus menika dicara pagi kula purwakane menika kanthi iring gending tansah asesanti mulya ingkang kabiyarsa menika pamatri ing bidha campur sarenya kalistan terman bagi kunjuk uteng asopan sewa menika bubrih kula pepanggan malih serangan campur kari kalistan kerja bareng makarya sesarengan video syuting Trisno video production matur suwun semoga diajeng lina laturaken gending sesanti mulya. Ya, selamat datang Ibu, dipersilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah tersedia. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran kepada hadirin Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia. Kita ucapkan banyak terima kasih yang telah memberi doa berkah dan restu kepada keluarga besar Bapak Hasan dan Ibu Nurmiati. Sekali lagi pada Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia dari pihak mempelai putri dari keluarga besar Ibu Hasan Nurmiati dipersilakan untuk menempati tempat duduk dan untuk menempati peristirahatan. Kami persilahkan terima kasih atas kehadirannya yang telah berdoa berkah dan restu kepada kedua mempelai insya Allah dari keluarga yang sama wa sakinah mawadah warahmah fidin fidunya wal akhirah amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mahyadillahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalahu wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa minas sayyiati an qalakum anfusikum hayya jalitaskulun illa iha alaikum mawadata warahmah inna fidalika la yataquni yafabidun ala ahya la hawla wa la quwata illa billah. Ngadaraken welujeng dalu kawula kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya dumateng para bini sepuh sesepuh pepunden sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes kawula pundi-pundi saha
Dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang winengku ing pakurmatan. Saha dumateng para priagung pangemban-pangembating praja. Kang satriyaning negari ingkang satuhu kawula pedhen. Malih atur kunjuk wonten ngarsanipun panjenenganipun ingkang kirumatan pepunden kawula. Nulih menika Bapak Agus Dalasan Ibu Mulyani Sakutra Sakulawanta. Langkung-langkung wonten ngarsanipun panjenenganipun para wahadit, para alim ulama, para santriwan santriwati, para hajah haji. Ingkang rinten karawan ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Sedaya dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang sildarsa. Monggo kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala bilih punapa kula panjenengan sami wonten ing dalu kalanten saged makempal manunggalah nyawiji. Wonten dalemipun Bapak Agus Supardi Trasanipun Mulyani. Mriko angger tasyakuran wali matul urus. Menika nggih mantu. Saha sampun saged netepi dharma daraman asepuh mentas pitur sami wohe. Putra-putri nika Bagus Ernanto. Putri Mbajeng sangitanipun Bapak Agus Supardi pasangan Ibu Mulyani. Ingkang sampun kajenantuk rami menika kaliyan Roro Ayu kang kinasih Nur Hikmah SM Sarjana Manajemen. Putra ketiga saking panjenenganipun Bapak Hasan pasangan Ibu Nurmiati. Menika sampun kaleksanan menika dinten Sabtu tanggal 3 Agustus warsa 2021 tabuh sedasa wita. Menika boten bertempat boten Desa Kloran Baroko Dusun Totulang, Kecamatan Baroko, Kabupaten Nrekan. Menika sampun kelampahan kanthi sedanipun lulus raharja. Boten wonten alangan-alangan satunggal parampa kanthi lancaran cak sedayanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng boten katalupen selawat sarta salam tetap tercurah bahkan dumateng junjungan Nabi kita. Punika Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya kaluwarga pandherekipun mugi-mugi kang sampun rawuh wonten ing mriki benjang tansah pikantuk sapanipun wonten yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Lho menika kula jemantaka wonten jengandika sami nika badhe murwakani adicara pahargyan punika ingkang sepindah menika pambuka. Ingkang angka kalih menika atur pambagi harja kalujengan. Ingkang dipun saryani dhumatengipun pepunden kawula kadang kula sepuh Bapak Sugeng ingkang jinajaran dhumatengipun Bapak Agus Supardi Dalasan jinajaran Ibu Mulyani. Adicara ingkang angka 3 menika sumini anu menika istirahat sodaharan nganja adicara ingkang sekawan menika adicara
lelipur menika sarangan campur sarinyo kalista kerja bareng sesarangan video syuting Tresno Production ingkang mapan wonten Jalan Mat Jupri nomor menika 29 Makassar ujung pandang Sulawesi Selatan. Ngajak adicara ingkang pamungkas menika adicara panutup lan langsung donga teman-temanipun Bang Jawa ingkang badhe ndongani wonten ing dalu kalenggan kula menawi sebelah malih adicara badhe kula berkali monggo kula nyuwun denganipun kanthi waosan umul kitab suratul Fatihah sesarengan. Mugi-mugi adicara pahargyan menika purwa madya ngantos wusana ngantos langkos ngantos lekas ngantos pungkas awal hingga akhir tansah manggih rahayu kawulujengan tinebihna kalis ing rubedolan sambikala cinaketna suka ing basuki tansah manggih rahayu rahayu sepeda malih ngaturaken sugeng lengan para tamu sedaya ingkang kanthi mardu-mardiganing pekalih sesambi ngrapi daharan sanjukan ingkang sambut mas lan ugi sesarangan lenggah layah-layah midhangetaken samirsani campur sari New Kalista Entertainment ingkang dipun dukung panjenenganipun Bang Jo New Kalista nuwun nuwun nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Illa hadratil Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin amin. Nuwun dumateng para sedaya sampun dumasarangan kula tansah matur nuwun ingkang kathah wedhu suratul Fatihah serahan mugi adicara baregan para madya ngantos wusana lekas ngantos pungkas tansah manggih rahayu kalujengan dipun paringi lancar sedanipun. Amin. Menika ngajak adicara ingkang angka kalih menika atur pambahagya harja kalujengan ingkang dipun sarirani dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh Raka Kang Mas Pepunden kawula Bapa Sugeng Wedal kasumangaaken sumangga disebut ingkang jinajaran dumateng panjenenganipun Bapak Agus Supardi dalasan pasangan Ibu Mulyani Wedal kasumangaaken nuwun nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh, adi sepuh ingkang pantes pinundi. Dumateng panjenenganipun
para tamu kakung mewah putri ingkang satohu kula tresnani. Sakderengipun monggo-monggo ngaturaken puji syukur kita njokaken wonten dalem Allah Taala. Dene menapa ing wekdal ing dalu menika kula penyasami tansih dipun paringi pinten pinten kenikmatan inggih menika nikmat iman, nikmat Islam, nikmat wekdal sehingga kula sami saged manunggal wonten ing pargian ing dalu menika kanthi kawontenan sehat walafiat boten kurang suatu apapun. Lan boten kesupen selawat ugi salam. Monggo-monggo kita junjungan dumateng junjungan kita Nabi Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang dipun utus Allah Taala dados panutan gesang. Suri toladan wonten ngalam donya lan ugi ingkang kula sami tenggo-tenggo menggah saabetipun ing hari akhir mugi-mugi saged beto umatipun kalebet kula sami wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para bapak ibu tamu undang ingkang kula hormati. Sakderengipun kula nyuwun awit kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan boten ngirangi tata cara kula awit kula piniji ngemenipun gati dumateng panjenenganipun Bapak Agus Supardi supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ananging sakderengipun Bapak Supardi lumantar kula ngaturaken sugeng rawuh menggah karawan panjenengan sedaya kehaturi hanya kecakaken anggenipun sami lelenggahan ngantos paripurna acara pawiwahan ing dalu punika. Ing mbok bilih panjenenganipun Bapak Supardi dasan Ibu anggenipun nyediakaken papan panggenan lan ugaranipun ugi pasugatan boten damel sukaranane panjenengan sedaya saestu panjenengan Bapak Supardi dasan Ibu lumantar kula nyuwun gungingsing samudra pasami dumateng panjenengan sedaya. Mengko gatenipun panjenenganipun Bapak Supardi ing dalu punika ngawontenaken tasyukuran. Ngarasaken syukur wonten ngalam Allah Taala dene menapa panjenenganipun Bapak Supardi dalan Ibu saged ngentas pitulus menika njatuh keramaken putra jalunipun ingkang Bagus Irnanto sampun kalampahan jatuh kromo kalian panjenenganipun Adiayu Hikmah putra saking Bapak Hasan Ibu Nur sampun kalampahan dinten Setu tanggal 3 setunggal wonten Laladan Baroko Kabupaten Entrikan kanthi pininganggih rahayu wilujeng boten wonten alangan sedaya napa angsal pandonga panjenengan sedaya. Kaping kalihipun panjenengan Bapak Agus kalian Ibu ing dalu menika ngaturaken puji syukur wonten dhamelan Allah dumateng panjenengan ingkang sampun paring menika sabantu bau suku iku pertikel lan napa kemawon dumateng para bapak ibu sedaya sanak kadang tangga tepalih lan lingkungan iki Bapak Padesa keluarga dan Ibu hamung ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi kanthi kesaenan panjenengan sedaya dipun tampi amal kesaenan wonten dalem Allah daledos amal ingkang sae fidini pitunjang wal akhirah Allahumma amin. Ing kalajanipun Bapak Pardi Bapak Agus Pardi dasan Ibu lumantar kula gegandenganipun panjenengan sedaya anggenipun lelenggan sampun sauntas dalu
Ayo menika panjenengan saking kersanipun Bapak Agus Supardi Jalan Ibu panjenengan dipun aturi ngarhabi daharan ingkang sampun cumawis wonten ngarsa panjenengan lumantar panjenenganipun Bapak Agus Supardi Jalan Ibu. Ageng kula mbok bilih atur kula ingkang boten ngranani dumateng panjenengan saestu awit saking kirange seserpan kula cupli pangertosan saestu kula pribadi nyuwun gengging sing samami dumateng panjenengan sedaya. Kula imbal malih saestu panjenenganipun Bapak Pardi Jalan Ibu namung ngaturaken agung panuwun dumateng para tamu Bapak Ibu kang sedaya ing mbok bilih wonten kirangipun saestu panjenengan Bapak Agus Supardi Jalan Ibu namung ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan cekak semanten mbok bilih wonten kalepatan nyuwun ngapunten akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mesti ngaturaken geng dalu kala watur pamagya arja kawucingan ingkang dipun aturaken dumateng papunten kawula Bapak Sugeng kang jinajaran teman-temanipun Bapak Agus Jalan Ibu. Bu Mulyani Kandit Teteh Tatas Dede sanggenipun matur dumanipun kula tansah ngaturaken agunging pangsama ingkang agung. Lha nika adicara ingkang angka sekawan menika donga. Ingkang jambeni panjenengan kula piyambak menika donga keselamatan teman-temanipun Bapak Agus Rampun Mulyani menika langsung ingkang pamungkas ing panutup langsung hiburan suka parisuka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan menaimin. Anda mayukhafiyuni ma wa yukhafi yuhamidah ya Rabbana walal khalqamdu. Kama yanbaghi lil jalali wajhika wa ajimi sultanik. Allahumma lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allah yahimun wal ahwat. Inaga korupin mujibu dawat barokallah ma'obil khair nasran nalikan nafyan fid dunya wala akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wal afiyatan fil jasad wajadatan fi ilmi wa barakatan fi rezeki wa tabatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma lana bil sakaratil maut wa najata minan nar wal abwa indalisab. Rabbana syukur pada ba'da haitana innaka antal wahhab laman wa rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Rabbana rabbika in yati amma yasibun wassalamun ala mursalin alhamdulillah wirabbil alamin. Al-Fatihah. Matur suwun teman-temanipun para rawuh sampun kula ndedonga
Mugi punapa donganipun mugi Gusti Allah ngijabahi napa dados panjenengan kula lantaran kawula teman-temanipun Bapak Agus Tersan Bumulani mugi-mugi benjang gadahi adicara mudah mantu pahargan punika sedanipun tansah tinebihna kalis ing rubi dolan sambikala jenaketnya suka ing basuki mugi-mugi tansah manggih rahayu kawilujengan nuwun matur suwun menika monggo kita tutup sesarengan kanthi wausan donga hamdalah sesarengan adicara setunggal ambaka sawiji sampun paripurna kantun adicara ingkang pamungkas menika adicara suka parisuka. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara selanjutnya, acara yang terakhir, acara pamungkas menika acara hiburan campur sari. Monggo sedengara saking sasana palegan artis-artis boten saged kawula sebut setunggal mbaka sawiji langsung jumeneng sadaya kanthi kairing gending kemerdekaan karena ini masih merdeka dan semoga almarhum pejuang kita yang memerdekakan negara RI Republik Indonesia merdeka yang ke-79 para pejuang-pejuang semoga arwahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa selalu di sisi Allah Subhanahu wa taala dan jaminan tempatnya surganya ya Allah ya Tuhanku amin. Artisnya berdiri semua. Langsung hui kita undang Mas Giarto, langsung Mas Hendra, langsung Mas Kadrin dan ibu-ibu semuanya yang hobi-hobi menyanyi kita undang semua untuk menghibur para hadirin semua. Dan spesial buat Bapak Eto yang terkenal baksonya nanti biasa nyawer lagunya. Mung seliramu sudah kita siapkan dan Mas Bejo, Bapak Haji Wijianto yang sudah dari Mekah Al-Murqamah tanah haji, semoga menjadi haji yang makbrur untuk menjadi contoh-contoh suri tauladan masyarakat di tengah-tengah kita, amin. Ayo tidak pakai lama, satset baru terima gaji baru pulang. Yo, hey, ho, yo, hey. Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, Hari lahirnya bangsa Indonesia. merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih Masih dikandung badan kita tetap setia mempertahankan Indonesia.
tentunya kepada hadirin tamu undangan yang berbahagia kita ucapkan selamat malam dan terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi doa berkah dan restu kepada kedua mempelai. Insya Allah kedua mempelai menanti menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, warahmah dan cepat diberi momongan. Amin. Ya. Kita selaku warga negara Indonesia yang baik, yang taat kepada pemerintah, apapun harus kita merayakan kemerdekaan yang ke-79. Sekarang tidak ada istilah perang, cuma Bapak tokoh masyarakat, RT, RW, lurah cuma disuruh pasang bendera bahwa kita adalah merdeka, tidak dijajah lagi, dan semoga pejuang-pejuang arwah-arwahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ketemu lagi bersama Bang Jo, tentunya campur sari Newkalis Entertainment, didukung kerja bareng dengan video syuting Tresno Production yang gambarnya jernih, suaranya juga bening, harganya juga miring. Dan juga kita ucapkan tentunya kepada anggota KPBN Korwil Korcam Kota Makassar, alhamdulillah semoga senantiasa mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga diberi rezeki yang melimpah bagaikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Amin. Terima kasih. Oh iya, ini teman-temannya ya. Alhamdulillah. Ibu Dalmi selaku makna di tuan rumah Akit Teko Kampung ya. Yang penting siap-siap ya. Sekali lagi berhubung mempelai berdua sudah ada, mungkin mewakili dari keluarga besar mempelai putri dari mana tadi? Sengkang ya, Enrekang ya, nganggo lali rekae gendora turu kan rangantuk. Dipersilahkan juga mungkin bisa berfoto-foto, akan diabadikan bersama Tresno Video Shooting Production yang gambarnya bening ya. Ini tidak ajang lagi campurin karena tidak pakai lagu halus apapun, menghormati tamu. Mas Giarto langsung maju ke depan. Nah, yo. Gayeng ya pokoknya. Sekali lagi kepada Bapak, Ibu, adik-adik kita dipersilahkan untuk mencicipi hidangan santap malam. Apabila menu tempat duduk kurang berkenan di hati Anda, saya mewakili dari tuan rumah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mas Bejo, selamat malam bosku. Ya, saya selaku mewakili dari tuan rumah Mas Agus dipersilahkan untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Apabila menu kurang mantap, kurang enak, tempatnya kurang sedap, saya mewakili dari tuan rumah hanya mohon maaf dan terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi doa kepada kedua mempelai. Oke, tentunya terima kasih. Mas Giarto sumangga medal kasemaken langsung pancal mubal. Ora sak isone nyanyi apa, yang penting gayeng, tamune yo seneng, merasa terhibur ya. Saya jadi MC itu kalau tidak bisa memanggil rasanya juga susah, cuma mau seneng tapi tidak bisa. Kayak kemarin di acaranya Haji Sulio itu saking banyaknya yang tidak bisa kita undang menyanyi satu persatu. Bang Jo mohon maaf yang sebesar-besarnya. Lagunya apa? Pilih. Ada menu vitamin 4 gantian. Mosok cuma Eka asli terus. Ini vitamin C karena kurus-kurus, trepes-trepes. Kalau si Eka ABG, atas bawah gede, belakang gede, depan gede. Kalau ini yang gede cuma di tengah. Maksudnya di tengah itu anunya Bu ya. Yang duduk nanti punya pikiran parno ya. Ya. Ayo loros moral bro.
digayake Mas. Langsung setar pancal mubal. Sing nyanyi pengen alus ya monggo ya. Sekali lagi anggota KPBN dipersilakan untuk berfoto-foto akan didokumentasikan bersama Tresno Video Shooting Production Jalan Muhammad Jupri nomor 19. Ini kalau namanya campur sari nggak pas. Apa? Namanya rock and roll. Rock and roll, rock and roll. Iya. Tadi rock and roll and rock and roll. Iya. Aku ngerti mereka janji-janjimu sore gayenge. Mohon izin Bapak Bayu Aditya SE Sarjana Ekonomi selaku penasihat dari KPBN Korwil Kota Makassar. Terima kasih. Dipersilakan untuk menempati tempat duduk Pak Bayu. Monggo lanjut. Aku ngerti janji-janjimu aku bisa nambani lara asmara. Monggo tanduk alit Mas ya nggih. Rencange sanes nggih. Oh ngoten nggih. Langsung kemawon nimbali atur mboten sah kata-kata kene piring mriki men Mas. Untuk pelaris ya alhamdulillah. Lemah-lemah teles Gusti ingkang bales Mas Giarto. Mboten sah kata-kata Mas. Terima kasih Mas nggih. Oh nggih, ini campur sari malam ini yang bayar Ketua KPP Bapak Harto Gento luar biasa wong kok dermawane ram. Jane Gurawan tok kok ibengi ya tak bayari Bang Jo. Alhamdulillah langsung tambah 3 juta. Wah, luar biasa. Moga-moga lah lemah-lemah terus Mas Giarto sing Gusti ingkang bales. Nggih, langsung kemawon kawula aturi jumeneng pepundhen kawula kadang kula sepuh Bopo Samiji spot sing gayeng nggih. Habis ini Mas Bowo, Mas Hendra, yang lain-lain kita undang Mas Rodi. Dan juga yang mau mengasih ucapan selamat langsung jadi dipersilakan langsung menuju ke tempat hidangan karena hidangannya baru siap ya tidak apa-apa.
Nanti kalau langsung sudah siap langsung pulang semua. Kalau Mas Ramiji. Ih, gandeng piyayine tesih serak-serak basah kesel. Wong yo wis ra mikir apa-apa karek wong loro nyambute gawe nyengko. Anak wis pegawe loro PNS kabeh ASN. Sak wulan wong loro gajine 18 juta kok ijek tore wangerkoso to ji. Karek nikmati urip omah ndang didol gek mulih momong putu wis. Ning aja rabine sing penting. Jan. Nggih menika gandeng pepundhen kawula menika raka Kang Mas Samiji tasih kesel menika langsung menika Mas Bowo Utomo monggo bariki Bang Rondi terus Mas Indra Mas Joko nyanyi sik lenggah sik maem sik get nyanyi Mas Joko terima kasih Mas Joko iya grup Klaten biasa kompak selalu sehat selalu Mugi kondur panjenengan tansahipun paringi slamet manggih putra wayah suwang-suwang kangge putra wayah wonten dalemipun amin nggih ingkang badhe kondur hamung tansah nderekaken sugeng kondur mugi-mugi kondur panjenengan suwang-suwang pinanggih putra wayahipun lan keluarganipun ingkang wonten dalem nggih monggo Mas bawa napa gek engko Mas Rondi terus Mas Indra kabeh sing seneng nyanyi tak aturi Mas Bejo iku paling ndonga wingko ora gelem nyanyi tak kono ngapalke siji ora iso-iso apale guru bang tut terus wit nggih ben kok ya ora apal-apal ya nggih ajeng kondur nggih wong kak hiburan tanggapke campur sen karo Mas Giarto kok ya wong Klaten iki kok ngertine gur mulih dodol nyambut gawe wis ora hiburan blas jan babar pisan ya nduk ya urip kaya sekali-kali kaya Mas Rondi liyane ngono nganggo seneng-seneng Mas Agus ya iki Klaten iki sregep-sregep tenan mergawe ngetene gur nglumpukke dhuwit turu nyambut gawe turu ya Mbak Dalmi wae wah ya ora apa-apa nggih monggo gek sacet lha kok ora nyekel nek piye lah kon nyanyi kok malah jagongan kancane akeh wo tobat ngene ayo yem gayeng ke yem goyang ke apa lagune kuwi Balen, oh ya. Balen. Cek. Pegatane urung balen. Ayo, Mas Rondi, Mas Pri. Ayo Mas Santo, siap-siap Mas Santo ada nggak hadir Mas Manto? Marataya ana teklek kecemplung kalen
alung balen Dek dadi antep ing kalbu tak dilani jiwa raga tulus ing ati masih bersama Campur Sari Kalista dipun abadikan dengan Biodosking Tresno Studio. Janjane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono rutan runtung anane ora ono liya ora toyo nganggo teklek kecemplung kaleng timbang golek dek luwe becik alung balen estu dek dadi antep ing kalbu tak dilani jiwa raga tulus ing ati Mau tambah napa mboten? pripun Bang Jo Lanjut. nggih gantos vitamin Alhamdulillah. nggo Mbak Linggo
Ora penak ngomongi Mas, ora penak. Lah aku nakoki sampean kok. Oh. Kan mereka dereng jajal. Oh. Penak ini ora terlalu ya. Ya engko dibaleni. Soalnya janda baru jadi ya ora penak ora terlalu. Ayo, ayo. Ora ya, Teratapan mas, teratapan cintaku teratapan orang ngira kepanggih kali sampean tak kira mas sampean isih bujang ala jebulane anake wis pirang-pirang. Setude maleme minggu ayo gendang opo Tuku mas ning kono semarang lagi ketemu kok wis mati pengang-pengang. Setude maleme minggu dowo ayu yo gawe delok atiku masih bersama Campur Sari Mukalista. Deg-degan deg-degan Gedeng aku. deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare Kabar apa mas? radio aku ora ngegowo omongan kamu wis pisan. Teratapan mas, mas, teratapan mas, mas, teratapan cintaku teratapan orang ngira kepanggih kali sampean tak kira mas sampean isih bujang alah jebulane anake wis pirang-pirang. Gedhe gedhe telo barang padone ayo gendang opo Toko mas arek kono Semarang lagi ketemu kok wis wani bilang sayang. Setude maleme minggu yo wong ayu yo gawe delok atiku Manyang Solo mas toko slendengan biru aja sembrono nadyan aku jatuh. Nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bowo Utomo. Ya gentenan kok sing adoh sik maros. Mas Yatno apa Mas Tosik kono monggo. Sing penting iso gayeng dulur-dulur. Wis kono ndang maju.
Wingi ya ning nggone Pak Haji Surya tak timbali jenenge kanca ya tak dhisikke mewakili kok Maros engko Mas Yatno gek Mas Hendra Mas Rondi pokoke aja do mulih sik sing digawe KPB kayu disengkuyung gen padha-padha ngrasake pasedulurane kita jaga kekompakan dan persaudaraan jangan cuma SMP sudah makan pulang. Nggih, matur nuwun dhumateng Mas Bangjo kan siap kepareng nimbali kula. Heeh. Tak kon nyanyi ora katakon turu kowe rene. Iya. Heeh gedhekke mikemet jebol ya tuku gendong ngelem penak gen anggap menah. Pak Digio lagune napa Pak Digio? Abot ya sudah wegah nanggap iki. Trenyor ya Pak. Pokoke ora tau untuk turahan tambah terus ya apa-apa. Penting apik suarane. Trenyuh. Mas Dedi saya akan lettingnya Mbak Lina kayak disalami tahun Mbak Lina. Always ya. Ayo dikancani sampai kancani.
Nggih, napa Mas Yatno? Mas Yatno, monggo mangke. Nggih. Ya jambu alas jare Mas Ri. Spesial kagem Bapak Jumat sak kanca saking Maros. Senyum. Ya Mbak Giasih Pratiwi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Sunan. Monggo Mbak Menu arep jengkel. Ayo dulu. Hey, hey, ya, ya. Lakon dadi bojone Bojomu enak rasane sayange bojone loro nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati mien aku lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas bojone loro ada gula ada semut burung rondo aja direbut Sumpah menyenangkan yen kula tidak dinawi Kaki-kaki ora bakal Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng jambu alas dik manis rasane senajan telat sing penting sing enak rasane mantul sayange bojone loro cari sopo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati biyen aku lakon melu duweni yukalika yo wasik jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut burung rondo aja direbut sumpah dengan hati yen kula tidak dinawi ora bakal Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng sedih bareng-bareng jambu alas dik manis rasane senajan telat tak enteni randane kelingan manis eseme jur kelingan rambah kemuyune tresno lan kasih
Santo maju ke depan disepot ya. Bariki Mas Indra, Mas Rondi, pokoknya sampai bariki sak karepmu nyanyi ngantek rampung. Ya. Yang penting tamu kok aduh sik wis tak ladeni menghormati. Ya. Mas Santo. Mana Mas Santo dicelak-celuk kok orang ngadeg itu. Ya mau Mas Sugeng sing kagungan ajeng kagungan hajat ya tak aturi. Niku wau permintaan saking Ketua DPD Makassar, Bapak Kentung. Nyuwune keliti ucul Mas Juna. Iya, penyanyiku nggon pupu-pupu di kerajaan nyamut iki modho ratus iku. Ya. Jambu alas sing koneh agek bare apa mbak menuk ya siap-siap pokoke kabeh kita aturi. Wah, sone iki ya rada setrume rada gedhe iki. Bang Rondi artisnya KPB ini baru mantul. Yang mana teman-teman baru? Oh iya, selamat teman-teman baru menempuh hidup yang bahagia nanti malam. Jangan lupa kewajiban. Izin kemudian selamat datang kepada Bapak dan Ramel Ujung Pandang, Bapak Mayor Rahmat Agus Hidayat. Terima kasih. Izin dan siap. Mana ibundanya Bang? Kalau tidak ada ibunya bebas sama artisku. Pokoknya mantul. Sekali lagi kita ucapkan selamat datang kepada tamu hadirin. Dipersilakan untuk santap malam, mencicipi hidangan yang telah tersedia. Terima kasih. Dan juga kita ucapkan kepada Babin Kamtipmas dari Babinsa, tokoh masyarakat RT RW. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas dukungannya. Request dari kedua mempelai. Yuk. Sekali lagi kita ucapkan selamat datang kepada anggota KPBN Nusantara. Tentunya kita haturkan banyak-banyak terima kasih. Tak jembeng marem ora. Ya jembeng kayak lebok kayem. Wes pokoke. Si Bang Jo. Si tuluknya munggah iki banter banget. Lah ya tak jembeng jenenge. Jenenge we asu iem. Lah Bingko melicat iki.
maine kok. Oh iya. Kok sing halus ngono lho. Nang kendangmu sing Kasare ramok. sing halus nang, sing Sing lembut. halus ngono lho. Sing lembut ya nang ya. Main serodok wae. La cepulane rusak-rusu keburu nafsu Apa banter kok. bekasan Kok nangis ae. ragane Aku dewe kang gandeng. Apa mau tambah apa enggak? Keri lho, salahnya sing keri-keri. Keri Mas. Kerinduan. Pak Sugeng mboten nyanyi. Oh nggih menggih. Bar jam 12 kali kula nggih nyanyine. Apa Pak Bawa? monggo Pak Agus. Oh, Pak Sebrono Pak wong Pak. Danang garapanmu sing halus nang. Tak garape sing halus ya santok nang. Betapa hati rindu pada dirimu, wahai kekasihku. Sekarang kembali pada diriku seperti dahulu. Aku juga rindu Lincah mangga sipamu Aku juga rindu Kasih sayang darimu Semoga masih bersama Yu Galista. Ayo Pak Agus, mohon izin komandan, Jogendang. Ayo sini dong. Tenangkanlah hatimu. Amanah Mbak Rotna ditemani Bapak Agus. Mbak Rotna kami panggil artisku yang cantik. Dipersilakan. Sabarkanlah hatimu. Sabarlah sayang. Ayo tolong ditemani Pak Agus biar senang beliau. Hei. Sini dong. Seperti dahulu
urut pokoknya bagi Mas Sugeng, Mas matur suwun. Rondi pokoknya diramekke meriah acarane Mas Agus ya. Sekali lagi kepada Bapak Ibu hadirin tamu undangan tetangga dipersilahkan untuk mencicipi hidangan. Ibu-ibu mari sana, enggak apa-apa, ayo. Supaya masakannya orang Jawa itu enak bang. Pokoknya mantap sekali. Ayo bang. Ibu mau menyanyi nanti lagu Bugis Makassar dipersilahkan. Mbak Menuk Ragil Sapitri siap-siap juga. Semua ada. Kasih, Iya sayang. aku tak mungkin melupakanmu. Berat. Sweet. Obat. Tapi Ya. aku tak berdaya. Sakno. Mas Bejo. Yo. Hei. Ayo masukkan jogetnya KPB. Mas Novi, Monggo Mas Bowo. Ade Sugeng, Ayo joget semua. Anak-anak muda. Yo. Cintaku padamu
Makan kok. Seneng apa ndredeg? Gemeter. Jan-jane kuwi ning endi? Gelagatku saja nyupriyane. Atiku kuwi kejan karo penyanyi liya. Masih bersama
Mas Indra. Pokoknya KPB itu salam satu aci. Kelet sak lawase. Oke, mantep. Lanjut ya, Mas. Monggo. Janjane. Kelet karo penyanyi. Apa meneh rondo-rondo. Mas Sugeng siap-siap bar niki. Hei, Pak Diarto siap-siap Mas Harto. Nggih, matur sebangun Mas Indra Mojok. Nggih, lajeng kewala swanipun monggo Mas Sugeng kula aturi jumeneng kangge ngregengaken swasana miyak sepik ingkang dados regeng lan gayeng menika. Nggih, mriki sakniki wonten Mbak Menuk, wonten Mbak Trinabila, wonten Mas Rondi. Pokoke sing ado-ado wis tak timbali kabeh alhamdulillah. Karek suka parskara dulur-dulur dhewe bolo-bolo dhewe. Napa Mas Sugeng? Gelo karo sapa Mas Sugeng? Karo Mbak Lina, apa rata paringi to Mbak Lina kok gelo? Dikai pucuke tok wae Mbak Lina. Maksudnya pucuke mic kuwi lho. Mamat kabel kuwi Mbak Lina gedhekno gen ra-erak. Yo. Iya. Iya. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo tak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawase.
Goyang dah. Ya sugeng ya apal. Oh ninggal katresnan sik, sabar sik Mas Lanjar nggih. Ya Mas Lanjar sabar sik. Heeh. Ninggal katresnan. Ya. Mas Lanjar sakle ya ngenteni wit mau. Matur sembah nuwun Mas Lanjar nggih. Mumpun disawer paring rezeki. Ayo. Sing joget selak bar. Yo.